Tapi
bibi ning lebakie sampean minangka ibu asuh dening ratu Winawa. Iya iya. Ning saat saiki oke. Kula bakal cinarita. Ya cerita bae mangka. Yen bawasane senajan nang kula wis njalin hubungan. Iki durung weruh lawan Sudarma wong tua. Sing ngurusi cinta bibi. Apa orang warani wong tua? Tenggo nok wawat nok wawat nok wawat nok wawat. Mimie ipul wong irne gedhi. Wama mending baik bokatan wong lanang pun macem-macem ku mending ana sing belani duweni alasan dewek bibi apa mulane dene ngaratu nyao duweni hubungan tanpa seizin kelawan Sudarma wong tua sing diwatir-watiri bibi arane gawang nong durung cocok ning atine kok kecewa bapak komandan wartana ajalani nok wawate gedhi mimit sanas wong irenge gedhi mamaku mimiku nininge gedhi. Rasakan yakin bibi yen bahwa kekasih hati nang Ratu Winangun Kakang Jaka Suwanda iki dudu pemuda kang sembarangan kang selalu mempermainkan perasaane wong wadon. Barang ketemuane jam pira, Cik? Iya bibi ya. Kok tumben-tumbenan? Kakang Jaka Suwanda janjian nganti terlambat, bibi. Ya dadi bakal setiap wong lanang kaya konon. Aja ketemuan anggar bae wong wadon sinonggoni. Janjine ngaret mulur ya bibian. Iya. Dadi jare sampean ki priwe? Ah ya daripada jentel-jentul meyayu mono ku mengarep bokat bae ana batur mending bae obrolane ku. Oh nonggoni aja bari meneng kono. Ya iya. Jare yang bahasanya kaya piye? Hal yang paling menguji kesabaran adalah nonggoni. Ya iya, plenak mau menonggoni. Jangan jare sampean mengarepe mendi bebe. Ya mengarep ku mono ora bak mana mengguri. Oh kono. Ya iya. Iya bak mana mengiringan ya biar. Masih ngerti ya biar. Nun, oh jare gana batur. Kita kundelang yang mana mama? Iya menti-menti ya. Nun. Lagi pada apa bos calorokku? Kutak, sampai kita nih melu kider. Sampai ada lagi apa? Jagat ki wis bengi. Oh, bibi. Anginnya wis waya angin roji. Anginnya roji. Apa kuno roji ku? Wong loro dadi siji kah. Enak anget ya. Mama. Enak bare nirak mah. Oh. Mama. Nuh. Kulaki sampai ning tengah yang wong ijara dewek maning kenek yaya gaya. Ayag, iya. Ayag. Anak sing ditonggoni kene mamang. Oh, lagi anak sing ditonggo. Nonggoni siapa? Nonggoni Kokasi. Oh, demenane. Makayalah kawan Pak Senokku. Ariawan makula kuatir ake sing deleng, ake sing nanggui tone wara-wara karo Rama. Oh iya ya no. Sampean ke bagianan weruh kula cerita garap ketemuan aja kandaan ya mamang ya. Oh rasi penting mak Kusman mamang. Apa kono Kusman ku? Ayo. Oh tukang dagangan nano kolak. Cedudu nih mamang. Tukang dagangan kacang. Cedudu. Tukang dagangan nano tebruk kopi. Cedudu beli. Ari Kusman ku? Sebungkus aman. Idi. Wah oh, penyokok. Sebungkus aman. Tenang mamang. Bang aku emak lobot kader. Lobot. Lobot darangnya wong aku wedus. Kepung-pung mamang, midang-midang ning ngarepe,
Kula ketemu karo Mamang dibaturi karo Bibi Tapol. Kula ku garepan istirahate bli garepan menang nonggone Kakang Jaka Suwanda Bibi. Ya ayu warpen di. Ya garepan ngormati Bapak Panitia Ibu Panitia Bibi. Ayo diajaki monoku. Oh, ngormati Bapak Panitia sarang Ibu Panitia sing lagi duwe unjungan Mbah Buyut Wangsa Ita. Kanggo masyarakat lo bener ya Mamang Dul. Bener. Iya. Oh iya. Kian anak titipan. Oh anak titipan saking Bundai April sing duwe Hongkong JBB. Anak maning titipannya spesial saking Popeye Haikal, Mamai Haikal, Wong Kiang, Wong Binong. Iya. Wong sing setia. Wong sing paling setia biasanya mas selalu nyanding. Kanggo mimili Sianti sing Singapura karo sing duwe mukmin ada wong Teluk Agung. Iya. Ana maning go kanggo sing lagi streaming jekine. Bos KR. Bos KR sing duwe kamera mabur-mabur. Oh, Bos KR. Non. Ana gendak ada kita. Iya, bulan purnamane kulane boten saged Kakang digantos mawon nggih. Iya. Kanggo ngormati sing duwe Kiang Binong, Mamai Haikal, Papai Haikal, bener. Sing disuwun lagone Nerejang Dosa. Aduh. Kah. Sapa salame bari jalan baik. Kanggo sing duwe Ajo, apa kana? Ajo Production. Iya, Ajo Sablon. Ajo Sablon Production. Iya. Ajo Greget bagi yang arep.
angger bayaku retak-retak ora. Sampai ditonggone karo ngejar-ngejar ning dosa. Angger bae sing ditonggone langka bladusi, langka tekane bebe. Jare sampean priwe iki? Ayo sampean lagi apa-apaan kaya konon ku? Ora. Si ayahku kaya konon maning. Bebe, sampean obatnya durung dinung ta? Kaya kita ini sakit banget. Ari konon kumat maning dengar dungut kaya konon. Bibi, ngapa kulane wedi? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong sih mau sampean ku, Bibi. Subhanallah, Rayi. Kakang sebenarnya kawit mau kaya-kaya ngerasa bingung, Bi. Rumah seduwe janji. Singarane janjiku jare pada karone ngutang. Singarane utang ya berarti kudu dibayar. Tapi singarane menusa iku bagus-bagusnya menusa, menusa sing ngakuin yang kesalahan. Sebab lamun kelingan isun janji ketemu kelawan Rayi Mas Ratu Winangun iku jam siji bikono. Nang apa telat? Barang sekin jam siji wis lewat yang doa. Lewat. Jaluk pangapurane Rayi Mas. Aja nganti dadi salah paham. Menawa kakang suandaiki telat kerosing dadi waktu, tapi weru dewek bi. Yongan kawilang najan suandaiki demenane Rayi Mas Ratu Winangun. Yongan suandaki nyandang gelare masih santri kuno bi. Singarane santriku yongan duwe kewajiban, duwe tugas, kudu piket tipit, rereket tipit lamun wis rampung nembe bisa ditinggal kuno Rayi. Tapi kula maning lebakian kene kakang. Iya. Karena ora biasa-biasa nih. Sampean nganti terlambat. Apa sih sampean wis duwe pandangan kelawan wong wadon lian kono? Astagfirullahaladzim. Krungu sampean Bi. Dadine nyangkane sing ora-ora kono. Lebak kuwen kono. Singaran perasaane wong wadon iku jarkah memang getas gampang nangis lan gampang ketumbon. Dure-dure perasaan iki. Kepatiwasanahan kangen sing akibate isun telat titik prasangkane mendi-mendi ora kono Rayi. Kula kono nggone sampeyan sing mau ning kene aku kakang. Kakange telat pangapurane no kayu ya. Aja maning-maning sampeyan. Telate kakang ya mau wis tak jelasaken bali ora ilok lawan peranti temen si Rayi. Ngajak ketemu secara mendadak ora ilok lawan peranti ketemune ning pertamanan kene bi. Ana apa sih no kayu? Kakang. Iya. Kabar wana nih sampean. Hubungannya kula kelawan sampean kan ado-adoan. Apa kienta sing diarani wong lagi demen wong lanang. Kaya-kaya pengen katon baik karo sampean. Pasane hubungannya ado-adoan Cibi. Padahal memanggon sepegenahan. Manggon setempat cuma lantaran isun di kawilange santri. Sing lagi ngawulan nuntut ilmu ngangsu pangaweruh yang anak-anak batasan kuno gaya lanang lanu gawadon beli kena campur boleh. Lamon orang anak perihal sing banget wanter jadi kerasane ado kuno bi mengkonon sing dirasakan karena saking cintanya kula ning sampean kakan Rayi Mas kula dalem nalikane kita wong loron jalin hubungan sing tentune kewilang lumayan suwe ya bi. Kakang duduk semata-mata hubungan iki dolanan perasaan. Duduk semata cuman ngobrol ning batin sing lagi dikemelut dilanda rindu. Tapi memang iku perasaannya kakang kan sejati. Kakang ngomong cinta ngomong tresna lawan Ratu Winangun. Disaksene ning bibi tapol iku duduk cuman sekedar guyonan kunubi. Justru tepatnya ning dinaiki kakang. Apa semulane kaya-kaya Ratu Winangun banget pisan. Pengen ketemu kelawanan sampean, pengen memastikan antara hubungannya kita wong loro kakang. Wong wadon gambarane ngadang setetes sing embun bi. Lamon dudu wong lanang sing ngupai kepastian, ya sejatine memang isin wirang nuntute. Ya, tapi ya. Rayi, ya. Kakang wis mikirakan ning segalane ya. Nalikane kakang jalin hubungan tentune kakang wis duweni cita-cita. Yongan bi bagja temen nih sunke. Priwe sih. Sing arane Ratu Winangun dadi kembange lampe.
dadi catur guneman kabeh santri lanang kaya-kaya luwih sing 400 santri ki ngandak naratu binangun kabeh kunubi. Berarti aku usah kesin seneng ya. Aja berlebihan kakak. Bukti kuno rayi, tapi yongan sing arane cintaku timbul metune sing sejerneng batin lan sanubari. Beli bisa dipaksa kelawan cara apa, timbulnya tulus suci, ya secara tiba-tiba. Bagja kakang sifatnya wong lanang doanya. Apa bener kakak? Seduruh dilanjut bulan arep nganut padasan dikit. Arep mendi sampean ebi. Arep liran dikit, bisa ngongkong baik bulannya. Arep kukut-kukut sampean. Beli kukut-kukut apa sih? Arep ngukut hincak mangane para santri. Aja aduh-aduh ya bi ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bibi. Lebakuan raye, sejatine mumpung ana titik waktunya, pertemuannya kita wong loro perlu den siram kelawan bunga-bunga asmara, paribasane tanduran sing merlukakan siramaning banyu, pada sing warane hubungan ya makonon doayu. Aja watir kakang bakal sulaya karo sing dadi janji ratu wingan. Kulane watir kakang, sebab apa? Sampean mau ngomong yen bawasane wong wadon ikilir ibarat ngadang setetes yang ngebun ya. Sing dikhawatirin ning gereneng Ratu Wenau senajan ning adepan sampean ngomong demen ngomong sayang kelawan gereneng kula ananging ning jabak ngomong bener ning ati ngomong salah kakak Ratu Winangun ya. Ning lebaiknya mungkin wis wancilan waktune kakang bakal mutarakaken sumpah kang terakhir maring dirine Ratu Winangun. Bakal sumpah. Kakang bakal gawe nyata ning hubungane kita wong loro. Mm-mm. Sebab cintane kakang iki dudu semu rayi. Bayangane nyata dudu kaya cinta fatamorgana. Beli bakal semu. Iya. Bakal dadi kebuktian ning kenyataan kakang. Bakal bukti lan dadi kenyataan kono rayi. Mengkonon uga sing diharapakan ning dirine Ratu Winangun. Nok aibah bakal nyakseni. Sanak putu Mbah Boy tuang saita sing ana ning ngiringan dadi saksi. Iya, kabeh pada nyakseni. Ana sing duwe KR production ta kono rayi. Iya, jis sing duwe KR production sing duwe kapal murub. Ai kapal pingakan rayi.
ucap lan janji sejroning batin lamun memang Gusti Allah nang tayungi ngupai dalan jodoh anggone kita bisa ketau jodoh tepung dadi sawiji sumpah kakang suanda pengen gawe bahagia maring kahuripane Rayi Mas Ratu Binangun rasa adem yang baik is ngerongkakan apa segala sing diutarakan sampean kakang jaka santun Rayi bila lebaiki setelah kita wong loro kebetuk bebarengan ngucap janji kaya-kaya gugah ning semangatnya kakang. Kakang ora bakal tinggal waktu buang kesempatan doayu. Saiki uga kakang bakal mulih ning ciwaringin anggone Cinarita lawan Sudarma supaya Sudarmane kakang bisa enggal sanjang silaturahmi maring Rama Sinuwun dalam Cirebon doayu. Yen baik sampean wis ngupai jawaban kepastian kang kaya mengkono. Ogan pada ninggir neng ratu winaun kakang. Aja batir ya Rayi ya. Iya. Tapi saiki kakangnya pamit ya Rayi ya. Oh sampai langsung mulai kakang. Sebab batir. Lemon antara santri lawan sosok putri kinasihan Rama Guru Sinuwun. Terlampau suwe wong loraning pertamanan. Watir timbul salah paham maring santri-santri lianin doaya. Mengkonon ya kakang. Kakangnya pamit ya Rayi. Sampai masih hati-hati ya kakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak tinggal ya Rayi ya. Sing hati-hati kakang. Tali bibit tapole disapra aja suwe-suwein doayo. Sampai harus sing hati-hati mulia ya kakang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kakang. Ya Allah ya Gusti. Kerasa nih ngesenengnya, kerasa nih ngungai. Yang bayi wis ketemu lawan kan jadi idaman hati. Kakang mas. Bye.
gawakan dadi sudah remawa tuan kaki kelamar biasanya dia siapa? Pengen gak jadi lama? Kita polen dia. Pengen kandang berbagi sinarik tak sesuai lawan bibir kapal. Lawan ibu tegal buslu. Hati ngalas metu tegal. Kuras hamerapa ratu bidamu. Sing dirasa ingin ingat. Moga-moga hati-hati sampai ninggal. Enggal-enggal kutamu lima dengan aning pantuk. Aning pesantren moni panah. Widago melu karo aku di pegaden ayo bende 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 aku siapa? Ratu Winangon. Mau udah karo siapa? Karo kita. Arekun kelangan siraku. Mau ndak kan karo kekasih ya ora kaya ketemuan kah? Sapane? Ratu Winangon nih. Karo siapa? Karo Jaka Suwanda. Ari silane. Kita ada di kongkon mana menyang ora ketane ku. Kun mendekaken sirane. Kowe mene maning laka, Mang. Mene maning laka. Iya men dikini bocah gadu bakal ketemuan kita. Lanangannya mende. Lanangannya lah kemang. Gimana jaluk tolong? Tolong! Tolong! Orang binang erang. Tolong! Tolong! Orang tolong-tolongan itu. Tolong! Ayo kita mancing lagi. Ayo! Tolong! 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 Kumpul, kumpul, binang erang, kumpul, kumpul. Bibi tapol wamanyunggi gusti. Masya Allah, bi. Sampeyan ki aja gawe geger, aja gawe kaget. Pinangeran lagi ronda. Tiba-tiba ana suara tulung-tulungan. Ternyata ning kene ana sampeyan. Sing tulung-tulungan siapa maukah? Kula, Paman. Sampeyan ya. Nang apa sampeyanku? Lagi anu iki Man, Paman mauku kita karo no kayu ning kene ku. Iya. Barang kulane miyang kuno kayune lakah. Oh, dompete ilang. Dompet. Iya. Kula rolok gawa dompet, Ce. Ari kun lakapane. Maksude men no kayune. Sira masuk guyon, Pol. Ajak guyon, Pol. Kin ki Taman Keputren ini ta, Pol. Iya. Tapol kan belok-belok ning Taman Keputren. Heeh. Biasane kan ning dapur. Dapur. Ya Gusti. Ning istana. Iya. Sebab sing aranane tapol senajan bujang, bujang spesial. Nggih. Laras. Sing ngurusi kebutuhane no kayu Ratu Winangon. Ratu Winangon. Bakar Ratu Winangon pas adus, metaken klambine. Klambine karo an ya kun mau bakar panadus. Oh. Anduk mah. Oh. Mau kan ngomongin bakar Ratu Winangon tas adus. Ya. Sing metakan pakaiannya ya bibi kapol. Bibi lampol.
baka Ratu Winangun arepan mangan. Mangan. Sing ngemetaken segane. Ula. Tapol. Sing bokat pengen nginum sing metna banyune bibi tapol. Iya. Ciran ning Taman Keputren mene-mene ku karo sapa. Iya. Karono kayu Ratu Winangun. Bener berarti. Nggih, bener Gusti. Beli nyalai aturan. Nggih, iya Gusti. Sebab ari bibi tapol Ratu Winangun mendi bae ya mesti kudu karo tapol. Wis bebarengan bae kok. Nah, sakiyen tapole dhewe kan Ratu Winangune mendi? Di mendi? Ya kuwi niku kula ku kelangan, Paman. Aneh sira mah. Aja sok ngerjani pinangeran, Pol. Ya. Mangsa iya Ratu Winangun sing selalu bebarengan karo sira. Takon karo pinangeran. Kelangan. Ngundang pinangeran. Mendi sebenere. Jadi maune ku kula ku kene ketemuan, Paman. Ya karo Ratu Winangun kan ketemuan. Wong loroan. Ya bakal wong loroan ya ketemuan. Bener Gusti. Ya. Oh, ketemuan sirane karo sapa? Karo demenan, karo demenane Ratu Winangun. Cih, Ratu Winangun wis dhewe demenan. Oh. Sampeyan moro weru ya. Ya Gusti. Pol. Ya mesti aja boro Ratu Winangun duwe demenan. Iya ya Gusti. Bagian pengabdi Kesultanan Cirebon. Nggih bener. Bahkan Pangeran Pati ya jarang ketemu karo ya. Ratu Winangun. Sebab sejen bagian. Ya. Kecuali kita dadi sira. Oh. Ya wan bengi ya bareng. Ya. Ya karena kue kan kula nyaksen nih kupangan. Iya. Ning Taman Keputren. Karo Ratu Winangun. Iya. Terus? Terus ketemuan karo lanange Paman. Ketemuan? Iya. Teka konon rene? Teka. Jumbenor. Yakin. Kunku. Nyang Ratu Winangun wis duwe demenanku. Kunku wong tuane weru ta durung. Ya durung. Durung. Cuman sing weru kukula dewe. Oh iya. Iya iya. Hari barangnya siraki Kusman. Apa Kusmanku? Sebungkus aman. Ah, kaya kita ini manggul, Pak. Aja ditiru Kusku sirah. Aja ya Gusti. Bapak Kusman kan nanti sokok sebungkus pega rapet cangkembe. Kus di? Aja gendung. Oh ya benar. Aja ditiru. Aja. Orang pulang mau ralo kaya konon. Jadi bener duwe demenan. Duwe demenan. Arane siapa? Arane Jaka Suwanda. Ji berarti lanang Jaka Suwanda mah. Ya masa wadon maning. Sabiane nom. Iya. Jaka Suwanda. Jaka Suwanda. Teka mrene. Teka. Weru sira dedeg pangadege. Weru. Kaya ngapa dedeg pangadege? Wonge ganteng putih. Kunku. Iya lamun anu mah kula gedemen pada bae. Oh, sabiane. Demen bae. Hari sira mah. Duh, aduh. Aja maning sing ganteng tukang kendang sing rebek pe doyan. Ya mayan anu ne mas. Dadi Jaka Suwanda. Iya. Pun kudu rapi durung lanange. Masih bujangan, Je. Masih bujangan. Masih lengoan. Nah, Bibi Tapol, Jaka Suwanda bocah ndi? Lamun beli salamah bocah Ciwaringin. Berarti wis weru. Iya ya Gusti. Sebab ngomongnya lamun beli salah. Lamun beli salah. Ya, berarti bakal beli salah ku be. Bener. Ciwaringin. Iya. Nah, Ratu Winangun langka, Jaka Suwandane ana beli. Langka meniku. Langka? Iya. Jaka Suwanda langka, Ratu Winangun langka? Langka. Bi. Nun. Aja-aja Ratu Winangun digawe Jaka Suwanda. Iya. Wanda kaya lemak itu. Wah, iya kaya lemak bisa jadi kuno. Sampean aja balik ya. Melu sampean. Ai, ya sing weru dedeg pengadege. Jaka Suwanda kan sampean. Lamun sampeane balik. Kone kita ki tekan kanan delapan gelopong. Salah wong ya Gusti. Lah pada karena itu tuku kucing sejerone kotak. Oh, jauh sayo. Ayo mendi. Ya dari saksi gelem ayo. Oh konon. Ya iya. Dalan mengciwaringin mendincang. Empu. Mau sira weru desa Ciwaringin. Jauh weru desane bae ai dalan moro weru kin apa kin ki? Putren. Mendi dalan kaputren. Bu, astagfirullahaladzim. Buru dewa kita mah jarang metunya. Masya Allah. Ya kocak kuat ya. Siraki nembe mangkat. Aja ngambek. Beli siraki. Masalah nembek mangkat ya Gusti. Iya. Kaputra beli uru mambang. Wis kin mangenen. Jadi aja kakek urusan di sama ya, Kaputren.
singarane waktu semakin rana semakin berjaya Gusti. Ala kebajikan. Ayo para bidan. Ninggalan teman-teman. Ah, melu bibi. Ayo.